saire Hayati saire nikmati lagune sing garek nglakoni sabil hidayah ngene iki pirang taun lawase ning donya iki ngiling ana wong urip bakal mati sangu mati dudu emas raja brana nanging iman sarta amal kang utama mula ning donya aja enak-enakan ngerti ning donya kabeh iku ujian aja nganti kabujuk enake donya ninggal iman ninggal amal utama bejo bejane wong kang padha iman nglakoni perintah lan ngedohi larangan sora wong kang ora gelem iman ninggal perintah lan nerjang kabeh larangan kelopo muda enake kangge rujakan padha ngiling ana urip ning donya iku mung pisan aja nganti keton ana akhirate keton akhirat iku keton saklawase selawat monggo Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin hatta tamam fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi pirang tahun lawase ning donya iki ngiling ana wong urip bakal mati sangu mati dudu emas raja brana nanging iman sarta amal kang utama mula ning donya aja nganti enak-enakan padha ngiling ana ning donya iku ujian aja kabujuk marang enak ing donya nganti wani lan ninggal perintah agama bejo bejane wong kang gelem iman nglakoni perintah lan nerjang ngedohi larangan sora wong kang ora gelem iman ninggal perintah lan nerjang kabeh larangan sholawat monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidi
Bitawami mulki lahi